Ya. Pusaka kok apem. iki watu ya, Gong. Oh, tak kira apem. Iki apa e? Iki telale. Wah, iya. Telale iki nek yah iki ngene iki. Ora mendelik ngene iki ngono. Wong edan ora. Kowe lah iso notok telalene. Kenapa Bagong disemprot nganggo banyu e? Kepruken sirahe kok. Engko nek nganti nesu sing nesu sapa bapakne? Ora masalah ana Ndara Werkudara kok. Ajeng Rabi. Rabi, Gong. Lho. Bajigur. Anak ratu dithuk iki rek nyusoni. Gong, kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe mau nek ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Baladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno mepermu bal-babaling kanepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni-muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kuwi janane sitok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to? Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa 11 papan, Begawan Durna, Patih Sengguni, Dursasana kabeh ning negara Ndarawati. Mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe Palasata Kurawa, lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kare di pestekke nek menang awake dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Hah? Kok tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip ki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati ki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Tru? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis apa? Gusti kula nyuwun urip ngono, Pak. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Sun nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Sik. Kowe kok ngesaki rokok ki ditis sapa kuwi? Ngapa aku sangus kok mau? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak. Kowe salawase ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ra tau colong jupo. Ha kok ndirokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dadi colong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae pira? 50. 50 apa 100? 100. 200. 200. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa ta? Kono bali kono. Kula tak tandangane. Aku ngesak dik 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Akan ndeli ngene iki. Sing penting ndek sangu. Ana mulai ngono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Iki perkara kowe engko ndedit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petra endi endang lara temon? Ra iso nggawa, Pak, ra iso mboyong. Mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu. Bapak ki mung mesem ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti ta watehe bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa iki ora tau mes. Bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak kuwi ya ditotoi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama.
labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Kuwi sok langsung ditampa ning swarga. Kuwi. Nomor loro mati madya, kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditinthingi ala becike. Sing nomor telu mati nesta, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mesake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama ndeng. Tandangi wong loro ya Le. Wis apa sing ketok arep boyong ndang lara teman pokoke dikukui to. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya mung doyak-oyak mendring. Iya, aku sing sok mangsuli e. Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar e. Nang kon perange mesti siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya bedak menungso ngolet butuh males. Bener. Tekan kene dhewe. Pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rekyanapati. Apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres? Namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarene Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Niki mang takoni bocah dhewe. Bagong, ngapa? Lho. Ora basa. Ora basa ngapa basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, arep apa? Maju kene kok, Mas. Maju ya wani apa jake ora. Ngarep apa? Teh. Lho. Kok ming mak teh? Arep apa kowe? Pancen tak wangsuli. Ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa warisane ora. Ning mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi, bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Tak kirim kowe. Wah, asem ora. Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa, kon nyekel kowe karo Petruk. Lho, tenan ta, Truk? Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Piye wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Kok kasar men. Iki piye kuwi ketua di plester? Ku nek nyapa dadak dipecah ndase wae. Mo hati-hati lho, Mo, hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, Ratranto andake Kartomarma. Ayo oke, padake. Ayo, Truk, hati-hati lho, Truk, hati-hati. Iki sarep belet lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Kang wis krasa aku nek arep dartok paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng nampak-nampaki ku lho manut. Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petro ora minggat suwarpaku tak kendara diritani Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan. Petro iki kok goblak-ablek kula cape tak dhewe. Gugu karepe dhewe sawake sapa iki wajo cek pabalakan. Laden hayo dhewe gati. Pengiran pati negara Kestiya, Kadhaksata negara Kestiya. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Heeh. Tiwas sampean bengok-bengok
Pangeran Pati Ngastina. Tak antil pisan mudhar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal ra apa-apa ning dituku. Ayo, jajal piye? Kowe apa aku sing cekaning Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekaning Pati. Sampeyan yo kudu ikhlas tekaning Pati. Jeblok jajal. Ada ngene. Tiba-tibaku bocrot bocah kowe. Tibano. So nganti babak kulite Petruk meguru karo kowe selai taun. Wow, papel. Bocah. Bocah. Ejan. Cokot ke tikus wirok ora wedi. Ayo cokot. Ora kok ejan. Tantuk kalau dikit. Iki apa iki? Saka mati jeneng aku kowe. Ora apa-apa ejan. Cokot ke kodhok. Kodhok kerok ngene nek didemek marai racun. Ora peduli kowe keracunan kowe. Wis kowe ora wedi. Lho kodhokku wis dia. Wis entek. Usahane sih ora. Wis entek. Aku wis paham karepmu piye aku wis paham. Durung ganti kok picing kok breseke nang lemah manak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena Durmagati ya kuwi bae bolak-balik ing jaman ageng sing ngopo to. Heeh. Wah jan akeh banget iku Rawagrong nganti Gembrobyos. Iki urung sepiro ana saperangan sing urung maju ae to. Ha iya. Ning tetep kudu aja wedi. Aja wawen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ra iso nandangi. Asli? Asli. Tenan lho iki. Tenan iki tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpuke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya? Iya. Ya, ngentekke sedegan. Kowe iki ndodot kok ya cedhile Raja Masalah. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya degan ki elek ning mata. Oh. Oh, aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprone matamu. Setan kamu. Amo Surawata kalah. Nggih pangestunipun kawon. Mungsuh Petruk kok nganti kalah nek aku isin. Petruk ki ming Panakawan, Petruk ki ming Batur kok kalah. Nyatanipun kawon. Badhe pun isin-isin monggo. Wis netokke daya kekuatan nyatane yo kalah kok isih dinekke isin. Kalah yo kalah. Mundur penak. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Lek Tirtanata inggih pawon. Kowe iki nang Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu. Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo Batur nek aku isin. Kajenge. Nyatane yo kalah kok dadak dunekke werna-werna. Kalah yo kalah. Kajigul, kajigul. Piye, Dur? Lemok. Kula maju semangat luar biasa, Man. Kula ngerti nek mung cuwe Petruk karo Bagong, mulane kula maju tenanan. Merga kula bengi niki ajeng menang kali Petruk karo Bagong. Bol meleset. Oh. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati jeneng aku. Niku kedhepe ora. Kula tonyo dadane diek wonten pamle kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus mudar. Sesek kowe ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula. Woi, pusakamu apa? Pertama tombak.
kedua kala jengking. Kala jengking ki arep ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Niku kula entuke kala jengking gak apa-apa. Petruk udel kula entuke kodhok kelok. Kula beto kula templeke ulite Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampeyan man. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus kalah. Petruk ngantem kula jeblek. Kula jajasila kula dibleseke tek lepani ku kula banter ora kapake iki. Wis pasrah mawon bagok. Bedek uwe dhuwur banget jeloki sira kula bres. Kalah kan. Kowe iki Kadamnata. Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana ki ratu ngendi? Ngastina. Lah kowe iki padha karo Kadang Ratu Ngastina kok kalah rupana kawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lha niku nek isin mesti melem kok. Kurawa sapa sing guru maju? Watak. Watu titikan. Citraksi. Keman. Maju po. Mungsuhe lawangan. Mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun sela. Wis. Kula sing ajeng maju methoke Petruk. Rene to. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro saudon telu saurupan. Niku wong ora duwe niku mung wong kere. Heeh. Lah. Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejelek nyawuk anu. Nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Padha karo niku kepengin angok-angok sapitan neraka jahanam. Mangkat aja kok ngomong ndak aku melu asma. Kula aturi suminggawan. Petruk. Edan kowe. Wani karo Susata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjong akhirat nyawamu. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lah kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggepmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Korsine ndi? Ora sanggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Oh, kleru nggonmu omong tuthuk gundulmu pecah dadi papat. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Lho, sebabe niki nek nganti piyai sing nonton iso akeh. Iso akeh panjen. Niki nek kowe nglabrak kula niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Jualange Petruk. Jualange goblok. Petruk kalah karo Citraksi iki bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Dadi nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh do bali kabeh ingone ora ana sing mangan. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petruk wis penak kene ngono ya nek perlu semuri tutuki ndase. Ya. Ben sesuk wayangan meneh. Aku jaluk pamit. Sing ati-ati. Kok kaya ora weruh liting telebu. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun
Kok mulih? Pelajarane wis rampung. Piye jane? Man, kula kandhani nggih, Man. Niki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Pak Petro kula tantang. Tro. Kok kowe apa aku sing mati? Petro kula tantang nonton niku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara Citrasi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petro. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean sakniki bali. Lho kok ngono Petro? Lah iya, mergo nek sampean menang kalih Petro, niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petro. Dalange pokok. Citrasi kok menang karo Petro. Terus sing di omah gelo. Oh, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dienggo? Iya ya. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi. Nalar. Ya. Dadi nek menang kowe cetha ora wayangan meneh. Yakin do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana Citrasi kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon? Ya ora ono. Ora ono. Mula tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus ora wayangan meneh. Aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Paham? Kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Mbambangane ra wayangan. Ha iya. Nek tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Oh. Ngoten lho? Sampeyan ora milih liya. Patih kuno. Kuno ya ben. Wes niki berarti Kukurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Loh, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup semanten mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura. Kula tak matur sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk, Koko Prabu Baladewa ning kotak ora iso main. Hah. Kok sesek lho dadane. Gagas menungso siji kae. Rumangsa Citraswar ndi? Arep maju perang. Rasa. Mlebu kotak. Iya. Wila dicegati tenan. Anggere maju dicegati Dun. Menggari kowe sing durung maju lho. Maju nggih. Sak madya mau lho, Man. Iya. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget iki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petruk nggih. Ndara Dursasana ya. Wah, ngedapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk niku wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok bawa siji. Kecil. Maju bareng mara. Kula nganti kalah karo Purwa meguru karo Kurawa selawe taun. Wedohan. Ngomong lewat iso jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekani pati? Wah, lakon penjang kamu. Nyo, lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Nglabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabrak dikeke kok nyo, guys. Kendhone ngenten iki nyo. Bangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo. Lho. Nggon dodo apa nyo? Nggon ndas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa. Engko ki ngomong. Iya, aku ya kendel nek mung kaya kowe.
Nyo ya. Oh, kondo dawa nyo ya. Mburi ya kena kok nyo ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki, nyo. Lho, dimatke. Kayak sing rada suwe lho. Oh, ngene iki jane musuhe matke. Nyo lho. Oh iya iki ya. Ya. Mburi wae ya. Kaya kula niki nyo. Oh iya aku ya wani nyo ya. Oh, isih ayo. Arep ngopo ayo? Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi. Nyo. Ah kendel e padake. Ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono wae, mbane kesel awake genut kuat-kuatan. Yo oke. Manut aku. Sampeyan ngantem ping pira, kula tak ngantem ping pira. Pisan-pisan wae. Yo oke. Nyo, kula punjung. Sampeyan Bendoro, pecah sirahmu. Mong sak banter-bantere. Matno sastra jenderalmu ateken Adi Jaya Kawijayanmu. Oh. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar kowe, modar ora apa-apa. Hei! Wedan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora? Ora. Buyer ora. Sangkas. Wedan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe. Men, modar. Ora apa-apa. Wedan gentenan. Waduh. Mau janjine gentenan kok. Wah, modar tenan ya. Ayo, kudu nepati janji, sate ora nepati janji ora ya. Hati-hati, oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasar kowe iso pecah. Wah, cangkeme. Kowe ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Ah, cilaka ya wis ora ngomong wis ya. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong di agama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Kurawa ora di agama kok ya. Oh, nyo. Ut. Ha. Halo. Kurawa yuraan tenan. Oe. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo mandek barang sik terus ora sah. Terusan kok. Oh, ya. Oh. Ya. Pindho. Tambah pisan. Omong loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya. Riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer cah iki wis. Ya, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Sakuwate. Ayo, iya kusike iki toto-toto kok. Ayo, iya kusike toto-toto. Ayo. Modar. Apa iku, Gong? Plempem banyu. Kapokmu apaan? Le. Dir. Kok nglecak, Le? Urek. Ya, babu. Jatahmu saiki, ya. Halo. Wow, lek ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kaya. Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwas. Ngaturaken ketiwasan, Gil.
Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sar-saran numbuk bentus nggodel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian baganganipun ngamuk punggung Sultan Toha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng Paduka anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanusmaning jajalan. Petruk saya kirani nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat gretel nenggul. Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa ya? Weh. Wah, totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti mindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sing kiper Gus. Prabu Baladewa maju to sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe kira tak kei dit kok gelut ta? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manusmaning jajaran sertaning baune iblis lan Petro, Bagong ora minggat cuman kono ada gretel nenggolo jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Ngono lho apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. He. Kowe iki reng kono. Kowe kakangku Truk. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lha apa aku arep nandingi aku ana muni mundur. Ya oke, ora apa-apa mundur yo bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Truk, kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngasuh. Ning ndi te? Mah. Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Monggo kono nggawa nenggala e. Aku maju Bagong iki. Iblis lanat nyus. Kelekek modal. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Ya. Terus titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya. Ya. Weling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nylameti tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa? Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahe kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Anakku sing barep kae jandare anakmu ta? Ora ya, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan laire 9 sasi 1,6 sasi aku. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngaki-ngaki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok seneng ra jamak-jamak. Wis kono-kono. PN gaglaken. Waduh. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Heeh. Padake ora ngerti. Heeh. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya ta iki? Ana niki perguruan tinggi. Ora iso nek tiba ndak lara to. Oh.
Sing sedang-sedang saja. Ya. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik. Kare satuku to, Gong. Heeh. Kok tak doneh ya. Walah, Semar. Tare wangi kaya ngene mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit. Wah, aku mulur ya. Kok nganggo gelang barang iki? Truk. Bela iki mereka. Wah, keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun Mandura to. Sinuwun Mandura mbok didelokke omongane. Wis Gong. Iki kowe mau piye? Aku ya ora paham. Ora paham piye? Aku meng donga ta, Tru. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mbleset terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uye. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Petro. Ayo ta, Tru. Ya. Iki wonten dawuh sinuwun. Iya. Petro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane mriki ta. Aman serang lantan cek, Tru. Goleke pusaka, Tru. Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggone golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya. Ya. Pusaka kok apem. iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apem. Petro kandang mana? Wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban wedhuse disiapke. Itu kowe. Ora ana, Gong. Watonyo lho. Bambu runcing. Oh iya. Bambu runcing. Apa ya ana ari cilik banget lho. Ora goleki gareng malah rekoso. Ya. Kowe tau ora ana Baladewa nggawa glathi pramuka? Wagu ya. Wagu. Ya, yes, anane iki gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, maju kok. Wis dadi kaya ngene wis dileleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasah. Aku ora oleh ngentokke omongan. Rasah. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Halo. Paling jangan sedan pala. Iblis lanang. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Panos maning jajaran suratane bawane iblis lanang. Jagat. Somo iki Prabu Bale metu. Oh, iki apa iki? Lek aku ngedep kaca iki. Wih. Ayo, amoy Suramrata, Jaya Dimeja. Wah, setan. Lah iki
suarane iki ra Bagong ta iki. Aja gawar ngawur. Iki Prabu boleh metu. Kowe cangkemmu ayo jojo negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecuk pipine. Wah setan ora setan asli takono bola. Kowe Bagong. Wah nenggala ora temomo ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugara karo kon gretek. Pedro. Wah, sia-sia tenan ta siji iki. Dadi Baladewa delete kok. Pentro kantong bolo. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu Pedro. Aku golek nersung. Goleke lesung. Goleke gaman tro aja sembrono. Kowe mangkat. Oh nggih, ngestaken dah. Wah, jan ku tandange dapi-dapi Cewek. Lho, Pun jebol cagak gendera ngendi kowe? iki wis cagak gendera iki. Iki lho, wis ono. Wikat no. Ganggu wong ngombe es. Bayar ora? Urung. Omong sing bayar aku ya to. Iya. Edang ono. Ayo, Baladewa. Iki apa iki? Iki toya. Ojuang yo. Kanjur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe. Iya, nggawa gentering apa? Hocah. Wote jawang. Wah, setan iki Bagong ngising-ising aku tenan iki. Iki nek ditonton kok ora Baladewa mulai kaya edan. Aho aja. Wah, mutan ya wae iki. Pak Prabu raturi kendel. Pak Prabu sampun kados mekaten. Tresnar. Pak Prabu. Kula ingkang rayipun Kresna. Ah, jagen teng belajar. Andiku bocah berasa. Kuwi kuwi Bagong kuwi. Nggih, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh Prabu Sare. Yo, kendel. Yo. Ora gelem kendel mung duwe senjaki. Iya, ya. Weladima Setyaki. Nggih. Kadangipun Kakang Garbonata. Garborusi. Ana kan iblis kuwi. Kresna, kepiye kabare? Kresna, kula wonten maring adawuh. Piye ndang ora temen lakon tak jauh karo Lesmana Mandragumara. Aku ki sing andhang karo Lesmana Mandragumara. Aja percaya karo kowe. Kae pandal maning Betari Durga. Hus. Lambemu Dhewe. Bapak Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Bapak Prabu. Iya, senjakipun Kakang nyuwun pangapura. Nggih boten dados menapa. Sing gedhe pangapura kita senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja kita. Pak Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Baladewa kuwi aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, kan percaya aku apa karo murimu? Aku gak kayane ngene iki. Pak Prabu, Nggih. badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kaliyan Endang Loro Temon. Oh, terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten. Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pening Endang Loro Temon ngaten temanten kakung saged ngaturaken ruba pepenginanipun temanten wanita. lho, njaluk kepanggil. Inggih. Omong Kresna. Pak Prabu Mandura ingkang menika kendel riyin. Siap. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggih ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma.
Sangajenging temanten kakung kedadipun jogeti wanara seta. Winginipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandiranan kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti wanara seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Pangombyong Dewa Bagus gamelan Lokananta dinabuh ratu sewu negara. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wah, ya nadan saktenane abot nanging tetep pun Kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggakan wonten Koko Prabu. Ya, Kresna, aku njaluk pamit. Ngatos-atos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srasran pinanganten kakung. Inggih, wis tak dawuh. Wis, aku njaluk pamit sembah kula ngendharaken Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu, Lho kok kaki? Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kaliyan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu? Temanten kakung nggadahi pepanggil, temanten kakung nggadahi reruba. Rubah menawa rubah ya wae. Papenginan mengono, Yayi. Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani wanara seta. Ngarepe temanten kakung dibeksani wanara seta. Kethak putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh ratu sewu negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lah niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Kula iki ya ora ngerti. Kula niku ngomong sambat karo Semar-mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet. Kula ngerti dadi kaya ngeten iki lek salin piye? Truk. Gong, goleki bakule es kon bayar sik. Ki nek ora bayar aku ora entuk rene. Diane kono 100 ndek susu ora? Ayo mesine duwe kok. Kowe salin piye, Truk? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah ndak kuwatir, tak ujo muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten Bali yo Bagong. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane. Lho iki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndak aturake marang Koko Prabu Mandura? Dereng. Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nitih gajah ing bisa tata jalma. Ngarepe kudu dibeksani wanara seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Ala apa bapak iso mujudi kabeh sing dikake sinuwun Kresna? Petruk, Nun, bapakmu ki ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca, wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi kene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh, nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, matur suwun. Kon nyuwun pamit kula tok golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya kono kan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikai Bagong mboten. Nyotampan ono kowe dhewe peken dhewe, dienggo jajan dhewe. Wah. Mulai. Aku Hus. Wes kok. kowe urung. Moh. Mo ya wis. Ngono kok. Panang nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur Bapak. Iya, Bagong.
Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Pucindhe Parijata Kencana mburine gamelan Lokanata ditabuh para wiyaga ratu sewu negara iya ya Mamet iya sampun nggih Den Ya sing ati-ati, Bang. gegek sadulita mel Ndara kula, Den. Ndara Puntadewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba padha-padha Ndara Janaka bekti kula iya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den Yo Semar ndak tampa. Tiba padha-padha. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Gus Iya Siwa Semar ndak tampa. Senet ngaturna bekti kelawan bendaramu Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bambang Senet ndak tampa. Pangestu tampanana cah bagus kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Raden Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Senet ndak tampa. Raden Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Bambang Senet ndak tampa. Ora liwat pangestu tampanana. Raden Gatotkaca kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Senet ndak tampa. Pangestu tampanana. enten apa Den Kok sami rawuh enten Karang Kadempel. Miturut kabar ingkang ndak tampa, lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu. Wondene ingkang kawiwaha tananaya kejaba mung Bambang Senet. Nanging teka durung ana tandha-tandha lamun Kyai Semar bakal duwe gawe mantu ketitik Karang Kadempel isih katon sepa sepi-sepen kahanane. nembe mawon kula utusan kali Petruk kali Bagong wigatos nglamar manten putri saka ngendi Kyai Semar? putranipun Sinuwun Ndarawati pikantuk putra angkat namipun Endang Lara Temon Sabanjure kepiye? miturut aturipun Petruk niki nek kula ngomong utawa kula matur mengki nek Senet nganti krungu bocahe kagol pripun meneh upama kula tutup-tutupi suwe ning suwe ya bocah niki mengke bakal ngerti. Sesuk ya ngerti, saiki ya ngerti. Iya Kyai Semar mara gage matura. Leh kula ajeng ewah niku mboten sida kok, Den. Petruk matur nek reruba panjaluking pinanganten putri niku mboten sakbaene. Manten lanang kudu nitih gajah ingkang bisa tata jalma ngarepe dijogeti Wanara Seta. Burine tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Pucindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara. Pangirite Dewa Bagus. Kula niki wong sekeng, kula niki wong ora duwe. Lah kok dadi kula kudu ngaturake panggil sing kaya ngoten niku leh kula ajeng golek teng pundi ora coba. Jagat wasisaning Ubathara. Kakang Semar apa ingin sira aturake mau sayekti Puntadewa wis tanggap gajah ingkang bisa tata jalma tanana kejawab mung kadanging Kadimas Werkudara Gajah Setu Banda Wanara Seta ingkang bisa joget amung Kakang Mayangkara ing Kundalini gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Pucindhe Parijata Kencana papane ning kasuwargan wondene Nalindra Sewu Negara tanana kejaba mung ingkang ngreksa Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna. Kakang Semar lamun sira utusan nglawan Pandhawa lan putra-putra Pandhawa tangeh bakal gagal nggone Kakang Semar nglakoni sarta bakal duwe gawe mantu Bambang Senet bakal kelakon dadi sarta mengku garwa putri saka negara Ndarawati Kakang Nayantaka. Ning kula mboten ajeng wantun. Wong sampeyan niku bendara kula kok kula utusan karo bendara kula niku dosa napa sing ajeng kula sandhak. Aku sing bakal lumarap ana ing negara ing Singgelapura. Bakal nyuwun ngampil Nalindra Sewu Negara marang Sang Prabu Bisawarna. Matur nuwun Kakang Semar. Aku ingkang bakal munggah ana ing kayangan matur Sang Hyang Manikmaya nyuwun ngampil tontonan kasuwargan sarta ning gamelan Lokananta.
yen to nganti ora kasembadan aja nganti Kakang Semar nderekke lakune Janaka. Wah, matur nuwun, Den. Siwa Semar, aku ingkang bakal budal sowan Kanjeng Wanoman ing Kendari Soto. Bakal nyuwun ngambil panjenengane sarta kadange tunggal bayu ya kuwi Siwa Setubanda. Kanthi cara mengkono bakal rampung pakaryaning Kyai Nayantaka. Senet kula wonten dawuh Rama. Wong sing gedhe prihatine iki jebul dalane pirang-pirang. Ndara ndaramu sing arep golek srasan manten. Supaya kowe kelakon dhaup karo endang loro temon. Lajeng kepanipun ndara-ndara kados pundi? Yen to pancen kadang-kadangku sawiga samapta ing gati sawiga ing jiri. Dikeparengake budal dina iki Kyai Semar. Gus, ingkang atos-atos nggih Den, kula antu-antu teng Karang Kadempel. Yo. Ngopo? Didhawuhi Bapak kok nderek sampeyan. Wah, ngeribet-ngeribeti laku. Lah pripun to? Supaya enggal cekak-ceket aku nedya matek aji Bandung Bondowoso. Supaya enggal prapta ana ing negara Singgela. Kowe ngerti ya, negara Singgela kuwi dileti samudra ingkang jembar. Mula kanthi srana aku matek aji Bandung Bondowoso sak jangkah wis iso prapta ana ing negara Singgela. Napa kula ora dianggep ra duwe aji-aji kaya ngoten niku? Kowe duwe? Duwe. Kula duwe aji maiso jenar. Wah, yen pancen ngono ndereka sakarep aku ingkang bakal jumangkah dhisik kowe nututana. Nggih, wis tak akan dawuh. Nuwun amit pasang Kalimantabi. Sampun kinten kula cumarena. Karena nembe sepisan menika kula sak pejagung. Raden, panjenengan menika sinten? Teka rawuh wonten negaring Singgela damel kagyat manahipun ingkang abdi. Wah. Prabu Bisawarna, yen ana luputku aku nyuwun pangapura ditepungake. Yen sinuwun nyuwun priksa kalawan aku satria ing Jodipati Raden Werkudara. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestungkara. Satriya Jodipati Raden Werkudara. Ya, pancen bener. Lah dalah. Prasasti timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene boten kanthi kanyono-nyono, kula saged sak pejagung kaliyan Raden Werkudara. Iya. Negari Singgela menika sami keberbeken kaliyan ngumandhangipun Raden Werkudara. Nyata satriya ingkang lulus lair batosipun ateteken ati suci pepayung budi rahayu dasar kasinungan kasekten linangkung. Monggo kasekten menika kinarya memayu hayuning jagat. Sedaya para kawula satemas sami kedanan lanjengan dika Raden Werkudara. Nuwun sewu ingkang wingking menika sinten? Dangu kaliyan kula pun Satring Madukara. Raden Janganangka. Iki Petro abdiku. Kula Petro sinuwun. Ki Lurah Petro. Nggih. Lah dalah. Sedaya para kawula negari ing Singgela menika sedaya sawi mboten remen kaliyan panjenengan. Akhire nek padha karo Ndara Werkudara ditresnani wong sak negara Singgela kok ora seneng. Mboten. Tegesipun sami kedanan kaliyan panjenengan Lurah Petro anggenipun tansah gecul kumarucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ngibadah. Nggih. Raden wonten menapa? Prabu Bisawarna, sowanku ana ing Singgela. Sepisan ngaturake salam taklime mbarep kakangku. Angka loro uga salam taklime Semar Badranaya. Kakang Semar Badranaya. Ya. Apa panjenengan sinuwun wis priksa? Raden, mitra dedonganipun tiyang sepuh kula inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika Kyai Semar rumiyin nderekaken Prabu Rama Wijaya. Ngantos tiyang sepuh kula ugi nate srawung kaliyan Kyai Semar Badranaya. Satunggiling pamomong ingkang lair batos netepi dhateng kewajibanipun minangka dados pamomong. Yen ngono wis tau dadi tepung. Menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos. Dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan saning Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati. Semar bakal duwe gawe mantu nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa?
Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awal sarta anggrundel ngemuti bilih tiyang sepuh kula nate dipun mong dening Kyai Semar Badranaya. Manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake Ratu Sewu Negara. Mula gandeng kekagunan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujude Ratu Sewu Negara bakal tak bayung ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Duh Raden Werkudara, Raden Werkudara. Bombong tanpa pepindhan dene namung sak kula kemawon saged sak biyantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Raden, kula mboten badhe awel. Panjenengan Raden Pratri kondur wonten ing Karang Kadempel, kula piyambak mangking badhe ngirit Ratu Sewu Negara. Kang mengkono aku nyuwun pamit bali marang Karang Kadempel. Salam taklim kula katur sinuwun Darma Kusuma menapa dene Kakang Semar Badranaya. Wah, yo ngestoke dawuh sinuwun Paduka nimbali dhateng ngabdi para Nalindra Sewu Negari. Nggih, kula wonten dawuh. Prabu Surasekti, Prabu Sonya Sekti. Nggih, wonten dawuh. Dina samengko ketapna para wadyabala Ratu Sewu Negara nderek marang tindak ingsun. Waduh, badhe tindak dhateng pundi? Menyang Karang Kadempel. Mastuti dawuh Kyai Semar Badranaya. Tak jaluk aja ngantos siji wae Nalindra ingkang cicir sarta kurang yen to nganti prapta ning Karang Kadempel. Lho niki. Lajeng pangatipun Paduka Gusti kula ora ketang sambawa Bathara Lintang dadi pengantu-antune Kyai Semar Badranaya. Ayo budal dina iki sewawi kula dherekaken sinuwun. Kang Narada, punapi? Mila kayiwangan katingal panas jebul wonten sowanipun titah Pujangkara. Dalah kencang warudayang pak-pak-pong. Bobol ngali codhe sapa sing gawe? Arjuna Sawandi tumunten ngatimbalan menawi gatosipun. Janaka suwan tanpa ulun timbali ana wigati apa? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun. Sumengko anggen kula ngabiyantura ngersa Paduka Iwang Adi pukulun sejatosipun namung kepengin ngunjuk atur ngersa Paduka. Wis ulun nilani gagi matura. Mundi dawuh timbalanipun Kyai Semar Badranaya. Bilih dinten sakmangke kula kadhawuhan munjuk atur ngersa Paduka Iwang Adi pukulun keparenga sakmangke Kakang Semar badhe nyuwun ngampil tontonan kasuwargan kayu klepu Dewandaru Gedang Mas Debuk Swasa pupus cindhe parijata kencana. Mboten kantun gamelan Lukananta kedah prapta wonten ing Karang Kadempel dinten menika ugi. Mila kelan ana dinten sakmangke pukulun menawi kedah mawi lintu pejah gesangipun Janaka kula aturaken kanthi ikhlas. Waton Paduka pukulun kepareng maring ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika Iwang Adi pukulun. Teka mekaten dawuhipun Kakang Ismaya. Nuwun sewu lho, Dik, nuwun sewu. Mesinipun panjenengan mboten badhe kekilapan menapa dados kersanipun Kyai Semar Badranaya. Menawi saking pamrayoginipun ing Raka Sidhe Pangudal-udal menapa dipun aturaken Janaka menika prayoginipun paringi ngampil awit ngemutana sejatosipun Kakang Semar menika papanipun ugi wonten ing Kayiwangan. Piyambakipun nggadahi kewajiban tumraping tontonan kasuwargan. Namung krana piyambakipun menika dados titah tumuli ngikhlasaken Kayiwangan dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Lah momen disuwuni ngampil wae ilang apane to Dik? Kula nuwun sewu lho. Mangke ora jenengan mboten maring ngampil gamelan Lukananta menapa dipun aturaken Janaka menika. Wah, kula kuwatos nek nganti Kakang Semar minggah wonten ing Kayangan. Apa ingin dadi karepaning Kyai Semar ulun ngudaneni Janaka? Alhamdulillah. Oh, alah net senet ing arep rabi kok ngrekasake wong gerang to Le. Anu Ndara, ampun kesupen pangirit Dewa Bagus. Setunggal malih pukulun pangiritipun Dewa Bagus. Tanana ya keja banget atmajaning Kakang Semar pribadi ya kuwi Sikumajaya. Mengko ulun ingkang bakal dawuh inggih ngestaken dawuh. Arjuna wonten timbalan. Kebat kita bali ana ing Karang Kadempel. Sak kedheping netra, sak keclaping tathit apa ing kita aturake. Kayu klepu Dewandaru Gedang Mas Debuk Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Sartaning gamelan Lukananta pepak kabeh wis prapta ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun pukulun. Malah kula piyambak ingkang tedhak dhateng Karang Kadempel. Syukur di menawi gadah pemanggi kados mekaten. Jenenganipun Kyai Semar menika menawi gadah damel menika ugi sanes tiyang liyan kebrayan menika tasih kulit daging dika piyambak. Inggih Kakang.
Kula ingkang badhe ngirit dhateng gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Deboksa Sopus Cindhe Parijata Kencana. Kakang Rada dawuh kalahan pun Kumajaya kinen tedhak wonten ing Karang Kadempel tiyang sepuhipun gadah damel. Inggih, monggo Di kula dherekaken Di. Iya, Dalah. Mboten kanthi kanyana-nyana menika rawuhipun anggir Gatotkaca. Iya, Siwanoman. Kalian Bagong. Iya, Siwanoman. Siwanoman dengkulmu mlocot iki. Ki Lurah Bagong. Heeh, Nyok. Malah Nyok ora. Bagong aja kaya ngono sing nganggo tata krama. Niku arang niku momongan kula ket biyen kula ngomong sampean karo niku suwe niku. Apa iya? Nggih. Wila iki Lurah Bagong niku ngendikanipun kok uwit rumin tekan sak menika dereng ewah. Arang ya bentuke ngene iki, Mas. Wonten menapa? Nggih. Kakang Siwanoman, wonten dawuh. Aku tak nyuwun prisa karo Siwanoman. Inggih, babakan Siwanoman kuwi tresna ora karo Kyai Semar. Lho, penyanyi utus pundi lho? Kula menika rumangsane urung iso males kabecianing Kyai Semar Badranaya duk nalika nderekaken kula. Kula menika dados senopati ning Prabu Rama Wijaya. Dugi sepriki kula menika tasih dipun paringi gesang menika matur nuwun sabab kula tasih pados wekdal kinarya males kesaenanipun Kyai Semar Badranaya. Dina iki Kang Siwa Semar bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu? Iya. Sing dimantuke sinten? Aku. Pikantuk sinten? Ki Lurah Bagong. Kirek. Ndatok disiki ya ta. Siwa Semar duwe putra angkat. Arane Bambang Senet bakal dhaup karo putra Ndrawati. Putra angkating Kanjeng Prabu Kresna. Jenenge Endang Loro Temon. Ning kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Siwa Mayangkara. Merga sak ngareping temanten lanang kudu srah-srahan kethek putih ini kudu joget. Waduh mati kula. Kula menika wis tuwa lho nggih. Kula menika wis tuwa wis ora kuat joget napas kula menika nggos-nggosan. Pun terus ditanting gelem ora gelem tak potho ndasmu. Aja ngono. Wah aku mung arep golek alasan kowe. Gelem ora kan? Ki Lurah Bagong kula menika sampun sepuh. Wis ngerti nek kowe iku tek tuwa mung joget dhisik tak ngono sama. Gelem ora? Waduh, dos pundi? Yen Siwanoman ora kersa, tegese Siwanoman ora tresna karo Kyai Semar. Walah dalah menika awratipun wonten mriki menika. Nyatanipun kula tresna, yen tresna kudune tekan Karang Kadempel. Inggih. Kula manut siji meneh. Siwanoman kuwi duwe sedulur. Sedulure Kanjeng Rama Tunggal Bayu Siwa Setubanda. Iso apa ora Sewu Siwa Setubanda diaturi rawuh ning Kendari Sada. Lho, menawi-mawi aji pameling namung sakedheping mitra nggih. Anoman eneng apa ngundang pun Kakang. Saka ing Wanatik Brasara. Kakang Setubanda ya piye? Nampa ature anggere Gatotkaca, Kakang Setubanda dina iki duwe gawe. Lho, aku entuk gawean apa? Ditumpaki manten lanang saka Karang Kadempel. Weh, iki apa iki telale. Wah, ya. Telale iki nek ya ngene iki ngene iki. Ora mendelik ngene iki ngono. Wong edan ora. Weh lah iso notok telalene. Waduh. Kenapa Bagong disemprot nganggo banyu? Iki dulure Kanjeng Rama. Weh, nggih napa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setubanda Gunung Mainaka. Jajal werka lan sak piturute akeh banget. Bulus. Jimbong. Waduh. Piye Kakang? Waduh lah kepiye? Monggo yen Kakang ora gelem bantu karo Kyai Semar, tegese Kakang ora tresna karo Kyai Semar. Mingkari pisan iki nuruti kekarepaning Kyai Semar Badranaya. Ya, aku manut karo kowe senggono. Ger, madyaning Karang Kadempel. Kawula sak padusunan sami medal saking griyanipun. Nyumurupi gumarubuk suarane. Nenggih lampahing Gajah Setubanda miwah Sang Anoman inggih sarangan wis prapta ning Karang Kadempel. Gatan kantun nalika semanten wujudan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Deboksa Sopus Cindhe Parijata Kencana.
ingkang mawa cahya mawa mutiara satemah akarya hujat kang samya tumingal datang kantun nalika semanten Alindra sewu negari ingkang saglar madyaning Karang Kadempel nderekaken Sang Prabu Bisawarna temah gumuruh rame madaning Karang Kadempel katingal bombong Ras Semar Batra Kakang Semar kula ingkang sowan Kakang Ismaya Manikmaya matur nuwun ya dene sak gedhagan iki kowe iso njunjung derajate wong tuwa menjang menapa malih kula saged sak biyantu dhateng Kakang Ismaya iya tur dasaripun Kakang Ismaya menika sampun ikhlas lenggah wonten ing jagat kula ingkang mapan wonten ing Kayuwangan kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Deboksa Sapa Cindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta menika Kakang Ismaya ugi nggadahi kewajiban handar beni Rama Pukulun kula ingkang sowan Kamajaya kowe engko kuwi dadi pangirite manten adimu Si Bambang Senet Kyai Semar kula ingkang sowan Yayi Anoman syukur kowe wis gelem dadi tukang joget kon kene angel ra jamak-jamak kowe semangka pira wae tak entekke tandurane wong Bagong sapa gajah situ sini sapa kowe situ bondo situ sini kleru wah komplit Pak Njaba wis wah Ndara Werkudara ning njaba Ndara Garkaca ning njaba iya gamelan Lokananta apik tenan seneng aku Ratu Sewu Negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang ngeraine elek-elek Pak ya wis bagus Senet lakon penjangkamu tole wis ora sandadak perlu piye-piye Gajah Setu bondo kae tumpak ana Anoman kon joget ning ngarepe mengko ben dirit karo Kamajaya gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Ndaru kabeh wis cemawis ayo le budal ning Ndarawati monggo Rama wis barisane kok ora aturan ya Anoman le bijik-bijik kok sakmenake ngawur jan wis Anoman ki tunjun lho nabuhi mempeng wah ning ketok dawa banget Joko wah ya ngedapi-dapi tenan iki aku sing Arabian njaluk kuwi kok to Arabi karo sapa mbok menawa entone senengane rasa warna-warna yo mlaku gong yo jujug Ndarawati Kakang Semar nggih iki anakmu apa piye nggih niki Bambang Senet kowe lha tobat lah kok ora mantra-mantra anake Kyai Semar baguse ora mantra-mantra meh wae jambe sigar karo adhiku lanang Janaka kula niku ya nganti ora dipercaya karo tangga Teparo anake Semar kok baguse kaya ngene ning kiwa semono niki dadi anak kula angkat iya Kakang nggih teng Jawi srasan pun komplit anak kula wis numpak gajah ing bisa tata jalma sapa Gajah Setu bondo dulure Bayu Ndara Werkudara ngarepe manten kudu dijogeti Wanara Seta niku Anoman kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Deboksa Sapa Cindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta sing nglarepe adiku dhewe Manikmaya Ratu Sewu Negara saking negariing Singgela abdining Prabu Bisawarna Prabu Bisawarna piyambak sing nglarapke pun komplit ladalah lara temon bejam wis ora usah dadak parangati gage tampanan tampanana katresnaning Bambang Senet cetha ingkang bisa ngaturake wong dadi penjalukmu ya ming Bambang Senet inggih Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu Senet kuwi bojomu le inggih Bapa ya sok kamare nang jajare kamare bapak wae Adi menapa? Aku arep ngrungokke suarane. Mandek dituthuk sinae. Rasane semandeng nek nang omahku. Bagong arep ndelok nek aku langsung wae. Wong edan kono sinuwun menapa kepareng kula badhe nampi astanipun ingkang putra mangsa Barong Bambang Senet iki dadi darbekmu. Muga-muga tansah pinaring ana barokah saha panguwasaning dat kamur wendat
nggonmu mangun bali wisma tansah atut runtut sih sinian tekan jaman apa wae. Raden, monggo kula aturi nampi katresnan kula. Indang loro temen nyata kowe kang dadi gegantilaning atining pun Kakang wong ayu. Lah iki ra Abimanyu to? Kasinggihan wae. Oh, la edan. Wong tua-tua do dapusi karo bocah wingi sore. Wong wis dirabekke kok dadak aneh-aneh dadi Bambang Sreng karo Indang loro temon. Namung nderekaken kersanipun inggih menika Raden Abimanyu Rama. Kula namung nderekaken kersanipun inggih menika pun Siti Sendari. Wis rasa dadak do cucu-cucuan Janaka iki lho, kelakone kaya ngene iki piye? Ngedan Abimanyu dadak mbingung wong tuwa. Nganti bapakmu tekan kayangan barang. Wah, cah kentir. Tariwangi nyabrang segara jebul ming. Wah, lemu dadi manten kurang tutuk. Kurang seneng dadak nganggo serah-serahan sing angel-angel. Semar ya ora ngandhake nek kowe Abimanyu. Weh, nek kula ngerti wis kula omongke wau. Oh, kula niki meneng wae niku ya gumun. Lah kok dadi kula ora ngerti kok malah dunekke. Apa ya, Pak? Ndara Bambang Sreng iki ndara Abimanyu. Aku wis ngerti ket mau jan. Ning aku nek omong ngaten ora rampung lakone. Ah, wis iki mesti sok ngene iki mboten to. Wah, ya karo ndara Siti Sendari. Sapa kok? Ndara Abimanyu karo ndara Siti. Wah, wis memper. Wis. Ora iki do mlumpuk ning ngene ngabeh iki dareng apa? Petro ki takon jaga ning jaba. Dayoe pira, wedange pira kok malah melu rembugan ning kene. Oh, ayo wis kok ya. Oh, wis senengane sok. Iki sinuwun to. Raden Ndara Sendaki kaya wedan. Heeh. Udawa iki wedan. Putih wae iki. Kok putih nyumbange men 50 to iki. Ketok soalnya apa Udawa? Iya, ada. Sopo kae, Gong? Bengok-bengok kae. Endi? Kae. Wah, lah nek ora tak aturke sinuwun, Darawati ora rampung-rampung. Oh, Bagong, Kang Raka. Lho. Kadangku sapa Sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk. Lorekmu, ketok gedhokamu. Sing tok gadang-gadang manten saka Karang Kadempel. Aku ora mbok gadang-gadang iso mboyong anakmu lara temon. Nganti saiki dina samangka Bambang Sreng takon karo nyalor temon. Aku ora iso ngrabeke Leswana Mandra kumono. Wirang bebareng aku isih karo Kyai Prabu Jayadana. Bae. Meneng ora? Wah, ajian. Seru Petruk to suarane. Wong kok senengane muring-muring ya, Truk. Ayo kuwi. Wis sak penake dhewe lah. Lungguh. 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 Iya. Akhirnya digedak Petruk kowe gila. Pelekke mangsane. Panggri bengok-bengok omong kula. Iya Petruk, nggih. Sareh to. Sareh piye? Kuni lho iki mau. Ora sasro-sro. Kok Prabu atuh sareh. Iya, sareh piye? Menika mboten pedamelan kula. Lho nek ora pedamelan kula ora gawe salah ta. Nyatane Semar derajate ngajeng iso ngaturake stra-stran sing angel kaya ngono. Aku ratu ora iso ngaturake. Lho menika mboten mboten perkais sanésipun ratu karo kawula cilik, mboten. Ning menika perkais pambudidaya. Nggone golek mau dibantu karo para Pandhawa. Lho, mesti mawon separ menika adiring Pandhawa. Lah iki aku ora trima, nek mboten trima ajeng napa? Lho, aku ngamuk ning Darawati. Mengsaipun kula. Pun monggo. Ngamuke cara piye tak ladeni? Supranasune dianggep ora wani gelut wae. Wani wae. Narayana iki mantan begal. Pelekke. Kok. Yo, nek sing ngene iki malang kerik ngene iki. Yo. Ayo. Ayo, nek nyatar ngobrak-abrik Darawati nek arep kaya cah cilik dindakke ora kena. Ayo, ngajak apa? Iki ya sing nantang aku sore mau. Wis kok wis rampung ya. Wis.
sikat sisan kowe. Wadak kowe ora. Ayo kancaku akeh sing do sengit karo sampean. Wong kok senengane ngegungkile galak, ngegungkile sak kepenake dhewe. Panjenengan pirsa mboten? Apa? Bambang Sren menika sinten? Lara temen menika sapa? Lho, lah sapa? Bambang Sren menika Abimanyu, lara temen menika Siti Sendari. Wah, kok ora omong-mau kowe aja. Kula nyuwun dawuh kalendang lara temen. Entuk ora entuk tak jaluk. Wis dadi bojone Bambang Senet ben ra urusan. Tetep tak jaluk. Aku ora entuk prawane rondo ya arep. Kebruken sirahe kok. Engko nek nganti nesu sing nesu sapa bapakne? Ora masalah ana ndara Werkudara kok. Ajeng Rabi. Rabi Gong. Lho. Bajigur. Anak ratu dithuk iki rek nyusoni. Lesmana Bali, kula ajeng Rabi Bali ya. Ora Bali. Paripurna Den, ya. Anak kula wis babar Ndara Abimanyu, putranipun Ndara Kresna wis badal. Ndara Siti Sendari. Mugi-mugi anggenipun sami mbangun Bali Wisma, sami mangun bebrayan atut runtut sesinian. Ngantos muka jaman menapa kemawon pinaring ana momongan tutup momong putra wayah purnaning gati sura sudrajane kang ret suh brasta tekapi kula Darmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih Ndara ya Semar.